Jalitan. Jalitan. Dulmu Jatilan. Wale. Iya. Jatilan nggih wah niku ya kesenian tradisional. Mengkene pun boten komanan demit sing kon ngangslupi Durna. Hus. Isih urip kon ngangslupi ora? Aku paling ngangslupi ya Mbahmu Putri. Wis ora wani liyane wis sampe. Mengkon rabi we kok angel. Wah, dadak pelintat-pelintut. Kowe engko nek ngerti Jenakawati, wah seminggu rasa rungan. Kandhani ngeyel bapakne wae Janaka wis bagus, mbokne Jenakawati ki Manuhara. Manuhara kuwi ya wong ayu, anake mesti ayu. Mengkon rabi we kok angel. Wah, aku wis gelem, Pak. Lah ya ngono kuwi bocah sing iso gawe leganing wong tuwa. Aja sok gelem wani karo wong tuwa, ndak ora ketrima uripmu. Aku wis gelem, Pak. Males wae lara padake. Diasdes iki sine utek ngene nganti utekku kopior piye? Kopior ya, Men. Wah, didol. Lho. Ora padake kelopo to kowe iki. Bapak iki sejane bapak iki lucu lho, Bane. Wah, cerepet. Paman Aryo, Wonten dawuh nggih. sampun minanggi kalian anak kula. Meninggi sampun. Munggi enggal kadangu. Ingkang putra sampun ngabiyantara nggih anak Prabu Ngastina. Paman Blasa Jenar lenggah prayogi. Kula nestakaken dawuh. Anak Hanung Hanindita. Bocah mursid iso mikul dur mendeng jero karo wong tuwa aja mung kanteng ning pangucap. Kababaro dadi pakarti. Lesmana Mandra Kumara Atmajaku padha raja sak praptamu Lesmana Mandra Kumara. Nun Amet pasang kaliman tabe tinebena ing iladuni dumawahing tawang-tawang linepatna ing tulamanu Rama. Yo. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjo ngersa paduka Kanjeng Rama. Yo. Tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi engga jejimat paripe dayanana ing kasantosan paring pangestu paduka Kanjeng Rama Prabu Duryudana. Yo, Lesmana. Inggih, Rama. Prayogakna nggonmu lenggah ana ngarsane ingsun. Sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersa paduka Kanjeng Rama Prabu. Iya, Lesmana. Iya. Lho. Aja wangsulan. Nggih nyuwun pangapunten Rama. Wayah Mas katuran karaharjan. Eyang Patih Sengkuni wilujeng Eyang bekti kula katur ngersanipun Eyang Patih. Inggih kula tampi nggih. Dawah sami-sami. Inggih Eyang rinten dalu mboten kendhat anggelem kula ndedonga. Mugi Eyang Patih Sengkuni enggal pinapanaken wonten ing papan ingkang sekeca. Malah mujek-mujekke mudar iki. Inggih matur nuwun nggih, matur nuwun. Nggih, Yang Patih. Jagat Dewa Bathara. Anakku nggih anakku Lesmana. Padha raja sapraptamu. Nun inggih wa Prabu Baladewa. Wilujeng kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula Kunjawa. Yo, tak tampa. Pangestune wong tuwa wae Tampanana. Kula pundi engga jejimat paripe dayanana ing kasantosan. Iya, prayogakna nggonmu lungguh
Sampun boten kirang prayogi. Kaya cah SD jaman biyen. Kalimate iki lho. Lho kose. Kose Lesmana aja disaurin dhisik. Padha narja sapraptamu Lesmana, mutuku ngger wong gagah, wong bagus. Lesmana Mandra Kumara. Eyang Penemban Durna. Iya, aku mbahmu Sukalima. Kula ngaturaken sembah bekti kula katur yang. Oh iya tak tampa. Pangestune simbah Tampanono ya, Ngger. Pangestune simbah Tampanono Cah Bagus. Kula pundi engga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Heeh. Dek Senen kula dolan teng Sukalima lho, Mbah. Loh, apa iya? Nggih. Ning Eyang Durna mboten wonten. Sing wonten Mbah Putri. Kula tokke saking kandhang terus kula tumpaki. Wis kono sakarepmu. Tak jane endi Mbahmu Putri? Namung mlampah mawon. Ternyata nggih lumayan sekeca. Mula aku tuman. Nggih, Yang. Prayogane lungguhmu ya Lesmana putuku Cah Bagus. Sampun boten kirang prayogi Eyang Penemban Durna. Iya, heeh. Lek Karta mboten bagekke. Lek Karta sapa? Lek Karta Marma. Anakku Lesmana Padhararja sapraptamu. Wilujeng Lek. Bekti kula kunjuk. Tak tampa pangestune wong tuwa Tampanono Ngger Cah Bagus. Kula pundi engga jimat paripe. Rama ada sesuatu. Teka paduka Kanjeng Rama nimbali dhateng ingkang putra pun Lesmana Mandra Kumara. Lesmana, wonten dawuh 3 dina kepungkur kowe nangis ana ing panggoning pun Rama. Ana wigati apa? Lho. Menika rak pasoting to. Aja edan. Kowe nangis ning panggone wong tuamu. Jare kowe gandrung kalian karo suwijining wanita. Oh, masalah niku to. Iya. Kowe nganti nangis lan matur yen ora kelakon dhaup trima to entrengake patimu. Trima tekaning pati ora iso dhaup karo wanita sing tok kandhake marang pun Rama. Aduh, Rama. Panci leres ngendikanipun Kanjeng Rama, janjane kula wis rada lali. Ning bareng panjenengan paring dawuh ing kemekaten raos tresna menika ngrembaka malih wonten ing salebeting batos kula. Mboten wonten lumahing bumi kureping langit ingkang saged ngrubuhaken bebeteng jiwa kasatriyan kula kejawi namung inggih menika pun Yayi Jenakawati. Oh, Jenakawati. Pasuryanmu sing kaya ngono ndadekake bingung uripe Lesmana Jenakawati. Nyingkar-nyingkur. Tekan kono ya. Wiwitane Ora laras. kajenge Ya wis. lingsem yen kemutan. Nuwun sewu Ngger, niku rak cakepan gubuk asmara to. Lah nggih niku kula teng ngimpen niku ketemu karo Jenakawati teng gubuk asmara. Nalika ngimpi, Nggih. Teng riku mboten wonten sinten-sinten. Kula lungguhan wong loro kalih Jenakawati. Pendak tak cedhaki dheweke malah sajak kaya mbebeda. Gregeten tak jiwit kempole. Jenakawati. Kula genti dijiwit nggen weteng cemol. Ora sronta.
Gubuk kula tutup gedhek. Terus suwe-suwe kaya wonten lindu. Nggih. Grobyak. Gubuk ambruk. Kula nglilir bol tiba saka ngamben. Wiwit dina niku kula ora iso lali kalih Janakawati dhewe ya prasetya tresna kalih kula Rama. Menawi Rama boten saged ngrabekaken kula kaliyan Janakawati, kula pun tuku dadung. Lho. Ajeng kenapa? Adung nggih kula gantung. Tinimbangane urip ora kelakon dhaup karo sapa-sapa, pun manggagas ping pira kula ngarah wong wadon ora tau kelakon. Ming pengangen-angen tok. Nalika kula ngarah pergiwa kalah karo Gatotkaca. Nalika kula ngarah pergiwati kalah karo Pancawala. Prantawati kalah karo Petruk. Ing atase kula niku anake ratu nyenengi bakul mie ayam ora kelakon. Napa mboten kasangsaya urip kula Rama? Kula niku anak ratu ning didoi kabejan. Iya. Nggih. Sabanjure Nyumet rokok sik. iya. Datulaya aja nganti tumindak kaya ngono. Mboten apa-apa Rama. Sabanjure Mula dinten samangke nek nganti kula ora kelakon dhaup. Kalih Janakawati putrane Paman Juna. Kula trima ngendhat tali murda, kula wis ngedhuk sumur. Ajeng kenapa? Nyemplung. Ben sisan alah dene kula niku urip dadi putrane Prabu Duryudana, Ratu Gong Binathara, Sugih Banda, Sugih Bandu. Bandane seprapat jagat arepa kula ni saben dina dibiyuki brana picis, nek kula ora iso nyanding wong wadon. Lah. Mboten iso ngrasake kanikmataning donya. Gunane apa Lesmana urip? Dina mengentake sabun. Terus gunane napa cobi kula tak takon. Pendak-pendak wong wedok ula cedhak ya ora gelem, wong wedok ula cedhak ya ora gelem. Akul nyayang ula cedhake mboten pulun. Wingi nyedak bakul otek kepruk cuwek ndas kula. Yai, menawi dipun gagas inggih mesakaken sanget yang putra menika kula piyambak grantes ing atase anak ratu ming kepengin dhaup kok ora kelakon dhaup. Edan tenan. Rama. Iya. Alun iki kudu kelakon nggih, Rom. Kula dhaup kalih Janakawati. Iya, iya. Nek kula mboten enggal dhaup, kula niku ming bola-bali diampiri paman-paman kula Sata Kurawa. Pendak Jemuah Kliwon dijak ngidul. Entek akeh kula Rama. Tiba giliran kula wis esuk. Iya. Nggih, sengkuni barang niku mboten. Mboten kula mboten kok. Alah, sampean sing aja-aja iku kok. Pendanaan kasatriyan kula menipis. Merga solah bawane para Sata Kurawa. Mila dinten samangke Rama. Rama, Iya, iya. kula nyuwun Rama kersa ndhaupaken kula kaliyan Janakawati. Nek mboten estu Rama mboten ajeng nyawang anake urip wonten ing kasatriyan. Eyang, Pripun? kasatriyan kula namine napa? Saroja Binangun. Panjenengan dumugi kasatriyan Saroja Binangun mboten ajeng semerep ingkang putra meger-meger.
nanging namung badhe manggihaken kula dados ngatang-atang dados batang Rama. Piye iki kok ming do meneng wae. Kene le omong wis berapi-api tak kira terus suluk. Ora. Wah, cilaka iki. Tembungku blas ora dipercaya babar blas. Rama. Iya. Menawi ngantos kula mboten kelampahan dhawuh kalih Janakawati. Kula ikhlasaken pejah gesang kula. Rama mboten ajeng saged pinanggih kula gesang wonten ing alam padang Rama menika prasetyaning manah kula Rama. Ternyata aku ki mung ora dipercaya karo wong wedok. Lah apa gunane aku ditokke nek ora disambut? Omong aku wa Mandura. Piye? Menika atur kula wa monggo enggal sami dipun respon. Sampun ngantos sami kendelan kemawon wa. Kagat risang kapirangu kinanggul kinempet kempet dosang retnaning bawana ya tukang walang adi ya tukang kudu garing ya tukang ana sing tias ing jagat diopatra jagat pangestengara Lesmana wonten dawuh rembug kanjeng Datu ya iki mau ora kejaba mung rembug nggonmu tresna karo Janakawati. Nggih. Bapak Durna wis paring dawuh. Yen etungane laire Janakawati karo Antasena, pacangane mau sayektine ora pas, ora gathuk lan ora mathuk. Upama diitung nganggo Pancasuda mau turahe siji, tegese pegat pati. Yen ora dadi duda, mesti dadi rondo. Mula wis padha sarembug yen dina samengko Janakawati ya Janakawati bakal tak pisahke karo Antasena. Bakal tak paringi kowe. Janaka mesti ora bakal wani karo wakmu Mandura. Oh iya Lesmana, Janaka ora bakal wani karo bapakne ya kuwi mbahmu saka lima Lesmana. Dados niki pun sami sarembug nek kula ajeng dhawuh karo Janakawati. Mengkono nggih. Yo, mengkono nggih. La dalane ayo. Lah senenge ra jamak-jamak nganti arep nembang apa ora ketara ming awe-awe. Asik. Matur nuwun nggih, Wa. Yo, matur nuwun. Nggih, wah mengke nek klakon. Janakawati saking Madukara ajeng kula gendong. Mboten wonten sing dikeparengake mondhong putri ngangge jempana joli-jolan, mboten beto jempana joli-jolan pamondhonging manten putri. Ning Janakawati ajeng kula pondhong la dalah. Saking mriko tekan kasatriyan ajeng kula gendong. Tekan kasatriyan terus kesel kabeh, turu kabeh. Ora sida ngopo-ngopo. Ora entuk gawe. Ya wis monggo sakarepmu. Nggih, ning estu to, Wa. Tenan. Engko nek Janaka ora menake aku sing ngamuk ning Madukara. Lah mudhar paman Janaka. Entuk mungsa wa Mandura Baladewa nek ora diparengake Janakawati tak boyong. Wa Mandura mesti nesu. Mesti nesu. Gawa nenggala. Gawa. Ora ana sing wani. Bapak Durna gawa napa? Aku ora gawa apa-apa. Aku cukup nesu wae Janaka wis gila karo aku. Wo ya nggawa andha napa-napa. Pendhita nggawa andha iki arep nggo ngapa? Padahal pegawe PLN wae masane.
Yo yen pancen kaya mengkono. Lesmana kowe kagem dandana cara manten. Asik. Seneng tenan kula Rama, ning kula nyuwun ngangge basan. Nganggo basan. Nggih. Basan ki sing piye? Nggih, nyandang manten terus digebyur banyu. Niku basan terus kebes. Basan niku nganggo cara manten ning ora nganggo klambi ketok awake nika. Terus nganggo kampuh sing gedhe banget nika lho wayah Mas. Kaya tau-tau dadi manten. Dadak mulang Eyang Pati Sengkuni pokoke kula ngangge basan. Kula nganggo jare jerone training. Jare kok jerone training. Kula niku seneng kalih training kula. Oh. Training kula enten tulisane SMP Mulya Dadi. Nggih, Niku kula eman-eman saking seneng kula. nggih, kula semanggaken, Nggih. ngangge kupluk. Mboten kula nganggo kabaret linmas. Oh. Manten nganggo kabaret linmas niku pripun lho? Kula niku anggota Linmas Mulya Dadi. Oh, nggih. Nggih. Mengke ben keto nek kula niku anggota Linmas. Nek mboten wonten kula mriki menika mboten tentrem. Oh. Maling-maling do wedi. Nggih. Merga malinge kula. Ah, nggih. Nggih. Sampun Rama kula nyuwun pamit matal paselan dandos cara pinanganten. Yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Eyang Pati kula ajeng dadi manten ya. Nderek mangayu bagya seketi jumurung nggih. Matur sembah nuwun ya. Nggih. So ampun nginjen. Oh, mboten. Sami niku wong tuwa ning senengane pokal gawene sak penak. Lah nika kanca kula prat-prit nika. Nggih. Nika wis menyambut kula ajeng dadi manten. Nggih. Kula semanggaken. Wa Mandura kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Dandana cara manten. Nek Janakawati tak jaluk ora entuk aku sing ngawene Madukara. Matur sembah nuwun. Eyang Penemban Durna. Apa? Kula nyambut Eyang Putri nggih. Arep ngapa meneh? Manten lanang nite kuda sembrani saking negari ngatas angin. Nggih ya. Ya wis saremu. Nek Mbak Putri wis ringkih lho. Len numpak ora suwe-suwe lho. Kae wis ringkih. Nggih namung saking mriki dumugi wonten Madukara. Ya wis saremu. Sampun Rama kula nyuwun pamit nyuwun tambahi mestu medal Jawi. Kula badhe tandos cara pinanganten. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Lesmana Mandra Kumara. Sampun nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Paman Loso Jenar kula nyuwun pamit. Nggih. Wayah kula ing ngatos-atos. Wah kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Eyang Durna kula nyuwun pamit. Oh ya sing ati-ati. Kula ajeng dandos cara pinanganten. Kula ajeng dadi manten kalih Janakawati. Sampun Rama kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Eyang Pati kula nyuwun pamit. Lho kok nular ning kene ta iki? Biasane sing ngono kuwi Bagong kok iki dadi tekan kene. Kula nggunakaken strategine Bagong. Aja kuwatir. Mengko tak kirim Raja Brana Picis sing tumpuk matikel-tikel, mbok nggo rupian, mbok nggo seneng-seneng bakal turah. Nggih, matur sembah nuwun nggih. Yo, Oh inggih Rama tasih setunggal. apa meneh? Rama tresna kalih kula to. Yo, Benjing nek dauping pinanganten ngagem seneng-seneng nggih Rama. yo, Wayangan yo. mboten sah sing larang-larang mendhet dalang saking Mulya Dadi. Yo. Sing saged diiringi Karang Taruna. Niku mboten larang, murah tur elek.
Nggih pokoke nggo cegah lek mawon. Mengke nek ora cocok nggih bandemi senge. Iya. Dadi. Kaya ngerti-ngertine. Ngerti wong nika kanca kula kok. Oh, ngaten. Nggih. Sampun nyuwun pamit. Nggih, sing atos-atos. Kalih toprak nggih Rama. Yo. Ya sakarmu. Lakone suminten edang. Oh iya. Sumintene mengke mendhet anu seniwati sing apik. Ya sakarmu. Sing dados cempluk nggih golek sing apik sing disawang niki ketok penak. Ya sakarmu. Sing dadi suminten golek sing kendel Rama, sing wani wuda teng panggung. Bocah kaya ngono. Wis kono metu engko ndak malah tekan dindi metu. Gage metu. Nggih ngestaken dawuh. Angguk Rama angguk. Iya. Angguk. Kathoke sing cekak nika. Jantung Abimanyu iso mabur. Ale megal kula seneng lho Rama niku mujudaken kesenian tradisi sing kudu dilestarekke. Rama sebagai ratu kudu nglestarekke seni tradisi. Yo wis iya. Bakal tak pinanggani. Nggih, matur nuwun nggih Rama. Yo. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Jalitan. Dilmung Jatilan. Wale. Iya. Jatilan nggih wah niku ya kesenian tradisional. Mengke nek pun boten komanan demit sing kon ngangslupi durna. Hus. Isih urip kon ngangslupi ora? Aku paling ngangslupi ya Mbahmu Putri. Wis ora wani liyane wis sampe. Sampun nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur sembah sewu nuwun Rama nyuwun pamit. Prabu, wonten dawuh Yai. Ngemuti dhateng anak kula ingkang sampun kados mekaten kawontenanipun. Kula nyuwun sak gedhagan menika sampun ngantos gagal. Ingkang Raka Budidaya supados sakmangke saged kasembadan panjangkanipun anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Bawaduna semanten ugi kula semanggaken. Oh nggih. Ingkang Bapak Budidaya sakmangke supados saged kasembadan ingkang putra. Wayah kula pun Lesmana Mandra Kumara dawuh lampun Janakawati. Mangke menawi Janaka sajaipun awel sarta anggrundel. Kula nyuwun dhateng pun Janakawati sampun ngantos kuwatos kula ingkang badhe murba dhateng anak kula pun Janaka. Bos manggaken Paman Arya wonten dawuh Kurawa dipun ketapaken ngirit lampahing temanden kakung. Non ngestaken dawuh. Dimas Kartomarmo wonten timbalan sinuwun. Budhana kang padha sebangsun kundur ngedaton kawula non ngestaken dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Kartomarmo. Purna gatining pananggilan. Sarasatu daton jeluk saking dampar kenara kinapit gambaran gading kadhiraken sanggaring perumban cedhi. Manggung ketanggung Japa Paloro sampun ngambil pacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindak nyosi Narata. Lamun katinon saking Mandra kaya tansah reruntungan tindak nyosri Narata wau. Kembang popong taratebang rerayungan loma lengkung Purmambat wetyan wis kang mawur rara
dina rikala sasmintaning sun jagat wasisaning Ubathara. Anakku nggir bocah bagus Setyaka. Padha raja sapraptamu saka ing kasatriyan Tambak Mas sowan ngersanipun Rama nggir. Nggih Rama. Tansah pinanganing kawidadan ing sambi kula sawanipun ingkang putra pun Setyaka kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun Maduka Kanjeng Rama. Ya tak tampa. Gawe gedhening atining pun Rama ora liwat pangestunipun pun Rama Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih. Ya mung rada gumun dene sowan moning ngersanipun Rama dinabyang dening sowane Atmajaning Sun Stija Bamana Rakasura. Ih, kasinggihan mekaten Rama Prabu. Kepareng kula ngaturaken sembah monggo kemeng pambekti kula kunjuk. Iya, Setija ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Rama Tampanana, lho pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Hanggir Setyaka katuran Karaharjan. Paman garap Baruji wilujeng bekti kula kunjuk paman. Ih, kula tampi nggih. Hanggir Setija katuran Karaharjan. Paman garap Baruji wilujeng bekti kula kunjuk paman. Ih, kula tampi. Nggih. Ingkang wong Widara Kandhang ngaturaken Karaharjan. Ih, Wapati Udawa wilujeng Hanggir Setija katuran Karaharjan. Wapati Udawa wilujeng bekti kula kunjuk wa. Ih, kula tampi. Setyaka. Ana parigawe apa kulup? Mara gage matur marang pun Rama. Teka sowanmu dadak nganti kelawan kadangmu Traju Trisna. Ih, wale-wale menapa Rama? Estunipun anggen kula nyuwun tulung lan Kakang Mas Tija Bamana Rakasura menika namung badhe ngiyataken rembag kula anggen kula badhe kunjukaken ngersa Paduka Kanjeng Rama. Kosik to. Rembug sing kepiye? Kawuningan Rama. Estunipun ingkang putra pun Setyaka menika sampun ngancik dewasa. Mongko rencang-rencang sakbaraan kula menika sampun nambut sinaning akrami. Mila sawanipun ingkang putra mun Setyaka wonten ing negari Ndarawati menika estunipun namung badhe nyuwun pangestu saking Maduka Kanjeng Rama dinten sakmangke kula badhe mungkasi jejaka kula Rama jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu Ngkara. Setyaka kula wonten timbalaning adhawuh. Netepi tetembungan nopor bebek mentas awake dhewek. Sira bakal dhaup kelawan sapa nggih? Yen to pancen wis ana ceceking rasamu nandhukake rasa tresna kelawan sawijining wanita. Marta gage matura, wanita ngendi ingkang dadi lenging ciptamu? Nggih, malih-malih menapa Rama? Lumahing bumi kurep ing langit menika boten wonten wanita ingkang keduga ngrubahaken jiwa bebeteng kasatriyanipun ingkang putra pun Setyaka kejawi. Boten sanes kejawi namung kadang kula piyambak inggih menika pun Yayi Jenakawati. Atmajanipun Paman Madukara. Mlingking saking menika Rama sowan kula Paduka Kanjeng Rama menika wonten sukaliraning penggalih dinten samangke keparenga rawuh wonten ing Madukara anglamaraken pun Yayi Jenakawati mugi kaparinga dhateng putra pun Setyaka ing Tambak Mas Rama Prabu. Kosik to Setyaka kula wonten timbalan. Apa sira ora ngarti pawarta ing Brata Mbok Bakul sinambi wara pawarta binandunging Karna? Yen to kadangmu ya kuwi Jenakawati satmene wis pinacangake marang Atmaja ing Jodipati. Ya ki atmajaning pamanmu Werkudara. Ya kuwi si Antasena. Apa ora jeneng bakal mbubrah bebrayan antaraning Jenakawati lan Antasena dene sira anakku lanang tresna marang Jenakawati. Setyaka ngreksa marang kalendraning pun Rama, ngreksa marang jejering pun Rama sarta drajating nata ing Ndarawati. Aja nganti tingkah pakartining putra ingkang orek-orek marang pasuryaning wong tuwa. Mula wektu dina iki yen to sira bakal kepengin dhaup karo Jenakawati, paripaksa pun Rama ora ngideni. Sartane paripaksa yen bisa pun Rama bakal nduwa keparenging sarta kesediane anakku lanang Setyaka. Amarga yen to nganti kawanguran sira kulup misake bebrayaning Jenakawati lawan Antasena iki mengko sira padha karo nyiprati rah letuh kelawan pasuryaning ramamu ing Ndarawati. Setyaka manggah anggara sumbar lindhu bumi
Linduk bumi gonjeng kumalu kundur ketup lumembak menyugang kumambang dosang Wisnu Bathara Nunamit pasang Kalimantabi tinebene ing ledune Demawaing Tawang Tuwak Rama kula ingkang putra pun Setija Bamanara Kasura ingkang munjuk ngersa paduka Kanjeng Rama Setija darbi atur apa ngemuti bilih ingkang putra kadang kula Istyaka menika putra paduka piyambak monggo nyatanipun Setyaka menika sampun kepengin sanget lan kumacelu dipun ladosi inggih menika Yayi Jenakawati lajeng wonten pundi purukipun kadang kula pun Setyaka sampun boten wonten ingkang dipun toleh malih kejawi namung paduka Kanjeng Rama Prabu Indrawati mugi sak mangke anggenakna pangmaos paduka kula kinten Paman Arjuna boten badhe wantun handhuwa dhateng parang paduka menawi jengandika Kanjeng Rama Prabu menika kepareng amisahaken pepacanganipun Jenakawati lan Antasena kula kinten boten badhe kawratan Paman Janaka maringaken ingkang putra inggih menika pun Yayi Jenakawati tinampi dening kadang kula pun Setyaka duh Rama Prabu menapa boten naminipun saru dinuling atasipun kadang kula Setyaka menika putra paduka putra Narendragung Binathara ing atasipun namung badhe kepengin dhaup kaliyan satunggiling wanita kemawon toko paduka boten nayogyani miwah paduka boten angrojongi dhateng menapa ing dados gegayuhanipun kadang kula menapa inggih namung semanten kekiyatanipun Narendrandrawati jebul pinanggihipun paduka menika satunggiling Narendra ingkang boten tresna dhateng kulawarganipun ketitik atmajanipun piyambak badhe kepengin dhaup kaliyan pun Yayi Jenakawati teka paduka malah sajak ngawrataken dhateng pun Antasena menawi tetelu mekaten saged kula wastani bilih paduka Kanjeng Rama menika mban cindhe mban ciladan menawi para Pandhawa tansah paduka mban cindhe nanging menawi para putra kulawarga tansah dipun mban ciladan menika namanipun paduka Rama Prabu menika madhep dados tiyang sepuh ingkang boten adil dhateng kulawarganipun Kanjeng Rama Bathara jagat pangestu ngara Setija wonten timbalan ingkang jauh sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadhawadana dene kula wantun kumalancang matur ing kados mekaten ora apa-apa malah semune kowe narbuka marang paningaling wong atuwamu ya ta dosa apa ingkang bakal ndak sandhang ana tembungan anak polah bapa kudu kepradah monggo Setyaka duwe gayuhan dhaup lawan Jenakawati yen to pancen kaya mengkono Setija pun Rama ora bakal kabotan pancen kudu aku ndhaupake atmajaku yen to kateman aku ora bisa ndhaupake atmajaku doh nyono crak nyono padha mestani yen to Ratu Ndarawati iki ora sembodo minangka dadi wong tuwa lah rak ngaten Rama wah marem raos sing manah kula Dimas Tyaka kula wonten paring dawuh Ka Mas Kanjeng Rama wis paring dawuh bakal sembodo mujudake apa gayuhaning Siadi waduh ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Rama Prabu dene paduka sampun nglulusaken menawi dados pamuthaipun ingkang putra. Dandana cara pinanganten Setyaka. Ndak irit suwanana ing kasatyan Madukara tak tembunge Jenakawati. Ngestaken dawuh Setyaki wonten timbalan. Kakang Pati Udawa, ayo nderekno budal ingsun kelawan Atmajaku Setyaka apa Dri Setija prampting jabaning rangkah. Sawi Koko Prabu kula dherekaken monggo sinuwun kula dherekaken. Setija Setyaka ayo budal dina iki monggo kula dherekaken Rama. Monggo Rama kula dherekaken Rama Prabu Ndarawati. Wah, bagus. Tinata tilamun
katututan lamun masa prawira digdaya runanggono magawiya kelarira wang wah durung suwe barisaning para sata Kurawa budal saka negara Ngastina katrenjo iki lakune Sentyaki dasar para nyata Kartomarma ya pancen bener ana wigati apa dene kowe ngirit sawadya pula segelas papan liwat dalan kene Sentyaki ana maran aja takon karepku ayo minggir iki wadi tumraping sapa wae yen kena tak ngibaratake bakal nglakokake dom sumruping banyu lho gedhe sujanamu apa abamu oleh baca turaleng rudha paripeksa kena liwat dalan kene ning bongkok ana gamanmu gulung ana genderamu keparat padha karo kowe ngiwakake para sata Kurawa Setyaki kowe karaku ora ana perkara gandeng kowe liwat dalan kene dadi ning perkara karo Setyaki babu mesti anggere Kurawa budal menyang ati papan ketemu karo Setyaki mesti badhe pasulayan pancen tak jarak kaya mengkono ora minggir saka ngarepanku ora bakal minggir tekan jaman apa wae yen ngono aku yang bakal nyingkirake kowe ayo yen pancen bisa singkirno Setyaki ora minggir tak tebak dadamu ambyar sumyur kuandamu maju jangkah kowe apa aku sing tekaning parti Hartomarma
Swatama Setyaki bubar barisan kula ngamuk punggung Sratamta Nirbaya Wikara rasa dadakan bebanget. Ayo kowe apa aku sing tekaning pat. Wah, mati kowe. Wah. Cencaki. Yo Durmagati. Ora usah melu maju. Ndak malah tekaning pati. Combong. Umuk. Adigang adiguna. Ngembe kalau muncul kebalat kowe. Arep wong kaya ngene iki gililusi jalmotan kena kini lho. Yo ngejak apa? Antem jebol jajamu Diwana. Op. Wedan. Ngawur. Pejah kula man. Kula semanggaaken. Ora Kurawa kok dadi geger ora karo-karuan iki ketemu sapa? Pinanggi kalian Setyaki. Kula minger ngiwa dheweke melu ngiwa, kula nengen dhewe melu nengen. Sajae ora gelem disimpangi. Sencaki pancen nek kali Kurawa mesti gawe perkara, terus dadi perang. Sencaki ket biyen tekan sakniki digdaya man. Wah. Tenagane saya tuwa, saya tambah rusa. Tangane kepelane saya antep. Kula semanggaken man. Satama ya kalah. Pangestunipun kawon, Pak. Diajar kali Sencaki kula semanggaken. Ngapa kok raine ditutupi? Apa cilik.
Ketemu yene bakal jagi baboju. Aduh lah kok cangkemmu rusak kaya ngono ta, Dur? Apa ta cilek kepok iki ono sine? Ketemu yene jagi. Ora tahu dings. Kawan itu kawan aja. Bu. Kebetulan ada selebete. Ngono to. Ora normal apa iki? Ana dadong e. Heh. Ora dadong. Weh, kayak muni radong kok cetha. Kenapa ya tak apa. Tak rusak apa? Cangkeme rusak kabeh. Ada apa? Kita cangkeme rusak utune do protol. Apa? Untune do protol. Untune do protol. Protol. Nah, protol man. Waduh mana dia kabar itu. Kata bahaya dia tu. Orang mana? Oh, di. Putih kaya kau untune do protol man. Untune do protol. Kabar dia lah. Kabar dah. Bersih kan? Bersih. Apa? Bersih kan? Ada wali nanti. Itu dia do protol bersih. Untune do protol mula rasane peri-peri kan. Lah piye sapa sing ngarwani karo Sentyaki? Watak. Citraksi. Nggih, Man. Arep maju perang po. Mung suwe sapa? Sentyaki ngadang dalaning Kurawa. Wah. Keparat Sentyaki. Gugu karepe dhewe. Nene Kurawa liyane iso dikakaco anu kalake. Ning Sentyaki nek ketemu Rara Den Arya Citraksi ketemu babu anu batunya. Maju aja kok kian omong. Nek iso ngalahke Sentyaki kowe njaluk apa tak turuti. Siap man. Sentyaki kula apa podange. Kuandane kula sempal babu meneh. Baune man. Mangkat to. Sentyaki mati tenang aku ae. Jaya matra imbang nyanyi padha. Sentyaki. Dasar Pranyata Citraksi iki. Itu kan. Iya dasar Pranyata. Arep ngopo tekan kene? Lho gelet apa jajan? Koe apa aku sing bakal tekaning pati. Citraksi. Apa? Iki gelut iki ora mung gelut ning nggon sepi. Lah iya, lah terus ditonton biaya akeh. Mongko kabeh padha ngarani yen kowe gelut karo aku iki mesti menang aku. Apa? Nek nganti menang kowe, wong nonton semene iki padha mangkel kabeh. Ora wangun, ora sak mestine Citraksi kok menang karo Sentyaki. Ning nek gingko gelut menang Sentyaki, wong semene wis ngelumrahke dasare pancen kudu menang aku. Ayo. Lala terus dinimbangane kowe gelut karo aku, kowe menang disawang wong ora wangun, luwung kowe mundur ning kalah ning wangun. Begitu ya? Iya, Sentyaki wis nek ngono wong urip iki golek wangun. Lah iya. Mula kang saka kuwi penakno kowe nang kene, aku tak mundur ora sida perang ning wangun. Lah iya. Oke, selamat berkarya. Sukses, salam budaya.
sedilit. Piye Sencaki mati? Ora wangun. Lho kok ta? Sing ora wangun ki sapa? Man. Penonton wayang niku sesaniki wis pinter. Wis cerdas. Kula nek maju perang niku kabeh wis do mbedhek Citraksi kae engko mesti modar. Niku batine penonton. Kula arep karo Sencaki. Sencaki ngomong kali kula, Citraksi, nek iki ngomong menang kowe, kingko ki posisine ora wangun. Ditonton wong akeh ya mesti dodo ora seneng mergo kok Citraksi kok menang. Mula nek manut aku mbangane kowe engko menang ora wangun, luwung saiki kowe bali ning wangun. Bener ta, Man? Bener ora? Mbangane kula wani karo Sencaki, kula ngetoke kadigdayan kula menang ning Wagu. Awulung kula mundur ning Gleleng, nggak ta? Asida perang ora. Lho, lah ora. Sing penting mundur ning Gleleng. Wong urip iki goleki glelenge kok, Man. Wah iya. Heeh ya bener. Wis kana mundur kana. Muga-muga tiban cagakane mbasmu. Lho, aja nesu, Man, aja nesu. Masa ana cagakane mambruk. Kula lak omong apa anane to saniki umpama sampean. Heeh. Sampean maju. Terus diunekke karo mungsuhe, nek nganti kowe menang karo aku kuwi ditonton penonton ora wangun. Niku nek mung do ngrasani ora wangun wae ora apa-apa, Man. Nek do mulih, ayo. Terus nyenget nika, pripun? Ming mergo Citraksi menang, terus do mulih, do ora trimo, dadalange goblok. Citraksi kok menang, yo mulih rasa nonton wayang-wayang apa? Citraksi kok menang ki dalang kaya ngapa kae. Nggih mboten, luwung kula mundur, ning tetep ditonton tur wangun. Nggih mboten? Iya. Kowe ana munduran. Mundura. Ning ra wangun. Wangun. Oh, kita lho mundur ning karo gleleng. Lho. Ning kalah. Ning wangun. Kalah ora masalah. Ning wangun bangane menang Wagu. Luwung kalah ning wangun. Niku prinsip kula usus urip ning alam padang niku arep ketoke ra duwe ning gleleng kok, Mas. Ra duwe kalah ning gleleng niku urip paling penak niku ngoten niku. Kita bangun. Ora mendung ya. Nek mendung tak suwun karo sing gawe urip nyambron diase Citraksi ya. Rumangsaku wong kok gobloke ora jamak. Sing goblok sapa? Lho, kok krungu wong meng nang Riki karo Riki kok. Kuku kula niku ora lunga ado meng nang eblek Riki niki. Ngrasani kok. Oh, senengane pepate ora mbaji. Lho, mundur ning wangun. Ha iya. Lah sapa meneh sing arep maju ya? Paman. Kepareng kula badhe majeng Paman. Citraksa. Kasimbian. Kowe minggatokno marai watuk. Aku kowe guyu aku marai watuk ora. Wis Citraksa aja maju ndak malah marai mengguk. Kurawa golek dalan nyangkal putung rasa methuke Sencaki golek dalan liyane le. Wonten timbrani ngadhawuh Rama Kyai. Antarja wonten timbrani ngadhawuh Rama Kyai. Antasena. Piye, Pak? Gatotkaca kowe tak kandhani. Mesti tuwuh tandha pitakon jroning atimu. Pepasren
Ya kuwi pepasren ana ing Jodipati umbul-umbul anggenggeng. Kaya-kaya Jodipati bakal duwe gawe gedhe. Kowe ngerti ora Le? Apa sebabe kok kaya ngono? Malah samangke kula badhe nyuwun priksa dhateng Rama Kyai. Menapa to sababipun upa rengganing kasatriyan Jodipati wuwuh matikel-tikel kados mekaten? Inggih, Rama, nadyan ingkang putra Punantarja semanten ugi. Kula badhe nyuwun dawuh menika wonten menapa Rama? Ngerti yo. Ora suwe meneh bapakmu bakal duwe gawe mantu. Lho. Gadah damel mantu, yo. Gadah damel mantu Rama, yo pancen mengkono. Rembug wis dadi, kencan semayan ya wis dadi. Mungkari tempuking gawe. Dina samengko bakal kawisuda kabriwada manten lanang saka Jodipati, manten wedok saka Madukara. Menawi ngaten Rama Kyai badhe pisanan kaliyan Paman Janaka pancen bener. Lajeng sinten Rama Kyai ing badhe kadhawuhaken lan panjenenganipun Paman Panengah Pandhawa. Ngerti? Dina iki aku arep ndhawuhke wong koclok. Dina iki aku arep ndhawuhke wong edan gandeng Gatotkaca. Kowe wis padha mangun bebrayan, wis padha mangun Bali Wisma. Antarja ya wis mangun Bali Wisma. Sing urung nambut siraning akrama, urung dadi manten ming Antasena. Mula wektu dina iki anane Jodipati genggeng kahanane kaya ngene. Merga aku bakal duwe gawe mantu, wonten sing bakal tak dadekke manten. Ya kuwi anakku Cah Bambung Antasena. Kagatri sang kapirango Renangka kinempet kambedha sang reknaning bawana. Ya si tukang walang ati. Oh, wah, ngopo malah mecicil. Kosek, Pak. Aku kaget bareng bapak paring pangandikan sing arep tak dadekke manten Antasena. Kowe iki piye to arep dadi manten kok ora taren-taren iki piye? Aku ora tok tareni, ngerti-ngerti aku arep tok dadekke manten iki karepmu piye? Mongko wong dadi manten iki syarate nganggo pirang-pirang, kudu seneng atine mathuk karo mantene wedok ya cocok karo manten lanang. Mongko aku rumangsane aku wong ora sroga-sroga, ora iso basa, aku ora iso ndodho. Aku wong sing ora ngerti tata krama. Aku wis duwe penemu nek anake Paman Janaka ya kuwi si Janakawati ora bakal mladeni karo aku. Merga kahananku sing kaya ngene. Mula pancen wis tak antepi niatku selawase urip aku upama ora ana wedok sing nampa karo aku jomblo. Tekan jaman apa wae. Jomblo ya apa dhewe. Ora duwe bojo ora apa-apa. Antasena, piye? Kakangmu wis duwe bojo loro-lorone. Kang mangkono gawe mareming wong tuwa saora-orane tedhak turun Jodipati bakal pinardawa kamulyane. Apa kowe ora kepengin duwe anak? Apa kowe ora kepengin duwe putu ingkang bakal mbabar arum jenengmu sarta ngeling-eling jenenge wong tuane ya kuwi Antasena. Nek dipikir ya pengen ning lha apa ana wong wedok sing gelem karo aku? Gelem, anake Jlamprung si Janakawati. Janakawati rung tau tepung karo aku, rung tau ketepet karo aku. Nek nganti wong nambusan ning akrama iki tanpa dilandhesi rasa tresna, kuwi bakale ana tembungan ana temanten sepasar bubar. Mula aja meksa, Pak. Iki kamardikanku. Aku gelem ya mesti lakoni, nek ora gelem nuwun sewu. Wah, nek ora gelem minggat. Ora usah dadi anake Werkudara. Kono lunga sing adoh, aja ngaku anake Werkudara. Lah iki ngene iki sampeyan sing eleke nang kene iki. Terus nek aku ora didane Werkudara nek sapa anake Mujiman lho piye? Wah, ora manut karo wong tuwa dienggo ngopo? Sawangen. Gatotkaca biyen kuwi ora tak tari ya tak rabekke. Antarja biyen ora tak tari ya tak rabekke. Ora usah ngengkel karo wong gerak. Kowe kudu manut Dimas, aja nduwa keparengi Rama Kyai. Nadyan si Adi saiki durung karep nanging mengko suwening suwe yen to srawung karo Yayi Janakawati mesti bakal karep.
sarta tresna kuwi bakal tukul ana ing tlenging penggali ing Siadi. Dimas aja wangkal Yayi, aja ngreruwet marang perkara iki. Kanjeng Rama wis kersa ndhawuhake karo Siadi kok Siadi ora kersa sarta ora gelem ki mengko mbakmu ndak dianggep Siadi wani karo Kanjeng Rama. Wah, rungokno. Caidan. Omongane kakangmu ki rungokno. Klempas-klempus nyumuti udut. Udut ra njaluk kowe kok kowe rewel ngopo? Aku karo udut ya lagi mikir. Wah, mikir apa? Mikir lek kok arep ora nglakoni rabi ki piye to, Pak? Aku wedi tenan, Pak. Mengko nek kesandung kesrimpeting laku, ubayane balenjani aku tok salahke, aku tok luputke. Ora usah dadakakean gunem tanpa guna, gelem ora? Yen kowe gelem ayo tak larapake Nyang Madukara, yen ora gelem ya wis aku tak ngandani karo Jlamprung. Yen manten lanang ora ana, mudhar. Manten lanang wis matek. Wah, jan sampean kejem tenan kok, Pak. Piye Kang aku, Kang? Manut wae Dimas aja nganti nyulayani rembuke Rama Kyai. Kakang Antarja piye, Kang? Manut wae Dimas. Aja nyulayani rembuke Kakang utawi Rama Kyai mengko ndak ora prayoga kedadeane. Nggih, wangsulan. Wangsulan. Wah, jane aku ki urung karep, Pak. Aku sing pengen dhewe. Dhewe iki bebas e. Kumpul-kumpul karo kancane ngalor-ngalor ngidul-ngidul biung-biung mulai ora lunga ora bali ora apa-apa. Nanti bojo ki lunga engko sedina wis kepengin mulih, ndak ditakoke bojone jan aku pengen dhewe. Wah, saiki ngene. Rasa kakean gunem tanpa guna. Tak tareni kowe gelem menyang apa ora? Nek aku gelem tak anggap anak. Nek ora gelem minggat. Aja mulih ning Jodipati. Tak omong karo mbokmu ora ngayu nek Antasena mudhar. Aku wis ora duwe anak Antasena. Wani karo wong tuwa, wani wong gerang gunane apa tak openi seprono seprene. Ning dikon rabi supaya ana sing nyambung sejarahmu. Malah aturmu sajak werna-werna. Yen ora gelem ora apa-apa, nek aja manggon ning Jodipati, ana minggat. Yen ora gelem ora apa-apa, aja ngaku anake Werkudara. Kono wis saiki lunga sing adoh, aja ketemu karo bapakmu neh. Ya, gelem Pak, gelem Pak. Lah, rak ngono anakku. Mengkon rabi we kok angel. Wah, dadak plintat-plintut. Kowe engko nek ngerti Jenakawati, wah seminggu rasa rungan. Kandhani ngeyel bapakne wae Janaka wis bagus, mbokne Jenakawati ki Manuhara. Manuhara kuwi ya wong ayu, anake mesti ayu. Mengkon rabi we kok angel. Wah, aku wis gelem, Pak. Lah ya ngono kuwi bocah sing iso gawe leganing wong tuwa. Aja sok gelem wani karo wong tuwa, ndak ora ketrima uripmu. Aku wis gelem, Pak. Wah. Males wae lara padake. Dias-des iki sine utek ngene nganti utekku kopior piye? Kopior ya, men. Wah, didol. Lho. Ora padake kelopo to kowe iki. Bapak iki sejane bapak iki lucu lho bane. Wah, cerepet. Sok ngendikane iki sok-sok kadang marai geli, marai guyu. Ning nek wis muni kejem ya kejeme ra jamak-jamak, nek adil tegas ya tegas ra jamak-jamak. Ganon wonten dawuh. Wonten jo, wonten timbalan Rama Kyai. Adimu wis gelem dawuh, Le. Ayo manten lanang diarak Nyang Madukara, mengko yen pamanmu mencla-mencle ora sida ndhawuhake anake wedok Jenakawati entuk Antasena. Wah, apa kira-kira Janaka kuat nadhahi kekuatane kakangne Jodipati. Kedah sabar Rama Kyai suwi kula dherekaken. Inggih, Rama Kyai monggo kula dherekaken. Ayo, dandan. Manten lanang. Ya, ngene wae, dandan. Nganggo klupuk. Ata asline lucu asline iki. Wong ngomong ora entuk ketrikel. Kupluk. Nganggo kupluk. Wah, kalau nganggo kupluk.
Ukurane ndasmu pira? Wah, jan. Aja guyu ndak mengko ya. Ya Pak, wis tak ngene siki ngono wis lakon dhaup aku tak dandan manten. Diwasa kene dandan manten ku tekan kono ora lakon dhaup, ra malah cilaka. Yo, waton kowe gelem tekan Madukara. Gelem Pak. Ayo le cah bagus, tak ombyong Antasena. Ndara. Mboten dangu malih tempu ing gati wahyaning mangsa kala badhe nemahi. Ndika pun kencan semayan kaliyan Kang Raka ing Jodipati. Ingkang Raka Ndara Werkudara pun sami perjanjen ajeng dhauphake ingkang putri nggih menika Ndara Janakawati pikantuk Ndara Antasena. Ning wangune kok boten kados sak gedhagan menika. Pasuryanipun Ndara Janaka katingal rengu menika wonten menapa? Sajake kadon rengu anten apa niku bilih sampun dangu. Mau meneng kono ora gelem nembang. Bareng saiki wis rampung gara-gara grenengan dhewe. Aku mung ngomongke Semar pasuryane Ndara katon rengu. Ha ya wong pasuryane iki ya iso katon rengu. Kowe senengane protes ora? Nggih, Dara. Wonten menapa, Gus? Nggih, Gus, wonten menapa? Nggih, Ndara, wonten menapa? Kakang Semar. Kula ora kanthi kanyono-nyono. Saya nyedhaki tumapaking gati nggonku kencan semayan lawan Kakang Mas Jodipati. Nggone bakal ndhauphake atmajaku Si Antasena kelawan Janakawati. Nalika pendak bengi tansah kaprawasa marang impen ingkang lereke ora becik tumraping kasatriyan Madukara. Kakang Semar iki dayane ngopo lan bakal ana apa? Mboten sah digagas. Sing jeneng impen iku mung kembanging tiyang nendra. Nek sampeyan gagas banget-banget menika mangke mboten prayogi kedadosanipun. Sing sekeca mawon penggalipun Ndara. Nek sampeyan kaprawasa dhateng pasumpenan mengke ndak mboten manteng anggen sampeyan badhe napaki anggen dengan ndhauphake ingkang putra pikantuk ingkang putra Ndara Antasena. Ndara nyatlangeneng kalangguan aglar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorot etahan padang kasor lan pajaring purnameng gekono dasare mangsa katiga dereng ngantos sami paripurna sami Balacana kasaru praptaning temanten saking negaring Astina karya cingak nenggih Raden Janaka wau lang-lang ing dia mangu-mangun kong Kuncing langit kelap-kelap katon lerkin sangking risang mawe gandrung
Sabaran kadulu wukir moyak mayik saking Dyas Baliwur. Koko Prabu. Bapa Prambadur ingkang rawuh wonten ing Madukara. Ya, Janaka aku ing prapta ing Madukara. Oh ya, Janaka aku sing prapta ing Madukara, Nger. Inggih paman kula ingkang sowan. Iya Lesmana anakku Cabagus. Wonten menapa Koko Prabu dene Paduka rawuh wonten kasatriyan Madukara. Janaka. Wonten dawuh. Dina samangka aku nglarapake marang Lesmana Mandrakumara. Ingkang gandrung-gandrung lawan Atmajamu ya kuwi Janakawati. Nggih, Yayi. Kuwi Welasa. Welasa kelawan Atmajaku ya Atmajamu dhewe Lesmana Mandrakumara. Yen to nganti ora kasembadan panjangkane dheweke keplalah ngentrengake patine. Oh, lan kowe nyumurupa Janaka yen to anakmu Janakawati karo tok jodhoke karo Antasena. Monggo miturut pitungan Pancasuda yen dituda 5-5 tibane siji tegese pegat pati. Aja mbok bacutke ya Janaka apa mbok bacutke. Mulyake anakmu aja nganti kowe kesusu. Inggih keparengipun. Batalno nggonmu ndhapake Janakawati karo Antasena. Tak suli mantan saka negara Ngastina ya kuwi putuku Lesmana Mandrakumara yang bakal dadi ratu ning negara Ngastina. Anakmu calon prameswari Janaka, anakmu calon prameswari. Kresna tandula saha nyakra ring Sang Resi Jahnawi Suta mring Sang Resi Jahnawi Suta Koko Prabu Ndarawati ya Yayi aku ing ngrapta wonten menapa teka nganti anak kula pun tambak Mas Setyaka Arjuna kadreng rasaning Setyaka pengin banget diladeni kelawan Atmajamu Janakawati. Mula gandeng aku kuwi wong tuwa. Wong tuwane Setyaka. Yen to nganti anak wis mutah kelawan wong tuwa, aku kok ora iso nyembadani marang panjaluke anak kaya ngopo? Kaya ngopo banger bacen asmaning Nata Ndarawati. Mula Yayi, perkara Werkudara mengko gampang aku ingkang bakal rembug. Ning sing wigati aku nglarapake Setyaka, tampanen dadi anakmu mantu jodhokno kelawan Janakawati Arjuna. Adi arunaning kaswase dosang gondo astrat mojo lengleng lalu mangulati Kakang Mas Jodimati yo aku sing tekan kene Janaka nglarapaken dhateng pun Antasena panjen jumbuh lawan kahanan ing wis nate dijanjekake lawan aku lan kowe nedya bebesanan ya kuwi ngrabekke anakku Antasena karo Janakawati. Prataku ning papan kene bakal nagih janji. Apa ya sida mbok jodhokake apa bakal batal? Teka ning kene akeh para nalindra sing padha rawuh. Aduh Kakang Mas kula aturi semene sawetawis bingung kodheng sutaning manahipun ingkang rayipun Janaka. Janaka yen nganti kok ora ndhawuhake anakmu karo si Lesmana Mandrakumara, apa kira-kira Janaka ora blereng marang Nata Mandura Prabu Baladewa? Oh, Janaka apa kowe ora ngeman karo aku to, Nger? Nek nganti Lesmana waputuku gagar-wigar ngene dhawuh karo Janakawati ki mengko aku bakal dinukaran dening Kyai anak Prabu Duryudana. Arjuna, sawangan pun Kakang. Si Adi arepun Kakang ku ora bisa dipisahake.
wis pantes lamun siadi bebesaran kan pun Kakang anakku Setyaka tampanana dhaup karo Jenakawati. Wah, jlamprung ora mencla-mencle gunemamu. Aduh Kakang Mas, kula mboten saged nengahi perkawis menika. Sedaya sami awratipun. Bapa Durna menika pepundhen kula. Koko Prabu Ndarawati menika ugi pepundhen semanten ugi paduka Kakang Mas ugi minangka dados sesembahan kula. Monggo nyatanipun sami-sami awratipun. Kula kedah kados pundi Kakang Mas? Wah, Janawa. Nenggonana marang jiwaning satriya. Kowe satriyaning jagat. Mula nek duwe mantu ya kudu satriya sing sejati. Aja wong loro sauden telu saurupan, aja mung wong cepethe ndak ngisin-isinke marang kasatriyane wong tuane ya kuwi kowe. Mula wektu dina iki manut karo aku. Manten sing pirang-pirang iki didu wae. Ning syarate wong tuane aja nganti padha melu-melu. Sapa sing menang dhewe ya kuwi sing dadi mantune Janaka. Menawi ngaten kula cundhuk, kula mathuk. Setyaka, kula sagah Kanjeng Rama. Lesmana piye? Inggih kula wantun. Wah, Antasena ora wani tak gecek dasmu. Ganjing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang maweh gandrung. Setyaka kudune kowe ngalah. Ora bakal aku ngalah. Yen perkara iki sedumuk bathuk sanyari bumi nadyan mung sak dumuk jembaring bathuk. Nadyan mung sak nyari jembaring bumi. Wis ditetepake dening ingkang kawogan manten lanang kudu didu kabeh. Monggo ingkang mapan ana ing blabar waja janget cinencang. Iki Lesmana karo Setyaka mingkari sapa sing tekaning pati. Wo, kramasi epek-epek legane atiku. Terus nek yo. Setyaka nyata digdaya sekti kalintang. Oh, piye apa ya kelakon Rasida Rabi Lesmana? Nyatanipun kawon
Kados pundi malih yang sampun mboten napa-napa. Lah jare nek ora dawuh karo Janakawati trima tekaning pati. Niku rak wau. Sanikipun mboten dasare kula nyawang Janakawati jebul mboten srek. Lho. Ora srek piye? Nggih pokoke mboten srek. Kirang bodine. Wah, lah kok dadi kaya ngono iki piye? Lah iki piye? Oh ya wis Ger. Kowe ngaku kalah kuwi tegese malah satriya, malah apik malah becik. Sesuk ana mangsa kala ana putri sing bakal dadi lengeng cep tamu tak gayoke meneh. Tak gayong meneh aja kuwatir, Semana aja kuwatir. Gegayuhan kula Rama ya ning aja bombong dhisik. Mungsamu sing saiki ora enteng ning abot. Lho. Mangsa kula lah kena Antasena ngono kok. Kowe iso ngalahke Antasena tumrap aku ora kok embe karo anakku dhewe ning sasat iso njara langit. Aduh. Lajeng kados pundi Rama? Ora usah kuwatir. Kowe tak cundhuki Sekar Wijaya Kesuma, kowe ora ngrasake lara lan ora iso tekaning pati Setyaka. Oh nggih, istanaken dawuh Rama. Kanjeng langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Antasena Kakang Setyaka piye? Sisihna rasa pasduluran. Ning kene iki sayembara. Kowe kan aku kudu dadi mungsuh. Sapa ingkang menang ngukup Dewi Janakawati? Wis, nek Kakang Tambak Mas kepengin ngukup Janakawati kukupen. Aku jane ora niat rabi ning karo bapak dipeksa. Loh, yang ngono apa ilang kasatriyaning Antasena? Ora ilang nek aku tak ngalah karo wong tuwa. Wah, jebul wong loro saudon telu saurupan kowe. Kondange satriya pengpengan. Ning nyatane jebul kowe jiring getih wedi mati. Ayo to, aja kaya bocah cilik tandang ana Setyaka. Aku mengkari manut karo ngersaning Kakang Tambak Mas lho iki. Warak ngono. Tegese upama aku menang aku ngukup Janakawati kuwi kurup. Ning nek kowe mau perang karo aku ngukup Janakawati kuwi aku isin. Ya, aku mengkari manut. Ning apa-apa aja nyalahke Antasena. Ayo, coba nang kene Cah Bagus. Matur, Ndara. Matur apa?
Sayembara pun dados. Iya. Ndara Lesmana mundur kawon kaliyan Ndara Setyaka. Saniki Ndara Setyaka adu-adon kalih Ndara Antasena adu arep terus sapa sing menang Petruk bakalan entuk anakku Jenakawati. Mboten wonten sing menang, mboten wonten sing kalah. Ming kula gumun Ndara Setyaka niku selawase ra tau perang. Kok sagedhakan iki ampuh ra jamak-jamak. Nampani tangane Ndara Antasena wae kuat. Ora tiba ora ngrasake lara. Ning kula kala wau kok curiga. Curiga perkara curiga perkara apa? Nek omongan karo aku sing sampean iki ya katute kok ora. Cubriya. Iya, Cubriya piye? Sinuwun Ndarawati kok sak biyantu. Kala wau mestakane Ndara Setyaka niku didemek Sinuwun Ndarawati, Bu, wonten kula saka adohan. Lah kok dadi Ndara Setyaka dadi ampuh kegila-gila digdaya sekti kalintang jayaning perang. Panglemunan Sang Arjuna nalika semanten milang-miling sak nginggiling mestakaning Raden Setyaka mulat wujuding Sekar Wijaya Kesuma sigra den pendhet saking mestakaning Dyang Setyaka kapracondhang mangsa Raden Antasena wau. Ayo Antasena kowe aja mandheg mundak suda karo sanmu asat kringetmu. Kowe tak kandhani ngeyel. Kowe karo aku mesti kalah. Mau tak pasrahi Jenakawati ora gelem ning pilih nantang karo aku. Ya wis saiki diseksekke nek kowe kalah karo aku. Antasena, Antasena anakku cah bagus aja nggih. Luwarana ya cah bagus. Luwarana kakangmu Setyaka. Aku ingin njalukake kangapura. Ora kok, Dik, aku arep mentala karo Kakang Setyaka. Ning Pak Dik dadi seksi. Nek kakangku Tambak Mas kalah karo aku, iya, aku dadi Setyaka. Wonten dawuh Rama. Piye? Jroning sayembara kowe kalah. Tetep ana jiwaning kasatriyanmu. Aja duwe rasa kogel kagelan pikirmu ning tampan lakon iki kanthi ikhlas. Yen kowe nampa lakon iki kanthi ikhlas, malah kowe bakal wimbuh derajating kasatriyanmu. Inggih, ngestaken dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu. Arjuna, inggih. Arep ngapa, Yayi? Ngunduraken Sekar Wijaya Kesuma. Lah dalah mesa weruh to ya. Mongko sak ngertiku ora ana sing ngerti nek aku ki masang kembang iki ana ing kancing glunge Setyaka. Aku sing ngerti ya. Arep licik ora. Mula menangan. Wong utuke dijepit kok. Hus dengkulmu melocot ora? Tantu padake bandar utuk ora. Riwan iki pun padhang kahanane. Koko Prabu piye? Setyaka kedahipun nampi lalampahan menika. Inggih, paman kula nampi. Setyaka wonten paring adhawuh. Bali ning Tambak Mas
Sesuk mangsa kala ning kepengin rabi maturipun Rama tak lamarke ning Aja Janakawati dadi pestine Si Antasena. Oh inggih, paman kula nyuwun pamit. Sing ati-ati Cah Bagus anakku. Petro, non. Bendaramu Janakawati daturi tindak mrene. Persiapan. Ora mendono ngono kuwi. Santai wae, engko tak ajari nek ra iso. Hus. Timbali kang Rama Ndara Putri. Iya Petro. Wonten dawuh Rama, Sayembara sing menang anakku Antasena. Mula kowe kudu gelem lan bisa ngladeni Antasena. menawi menika dawuhipun Kanjeng Rama kula mboten badhe selak. Antasena, piye Pak Lik? Iki calon bojomu. Janakawati manjinga telenging Taman Madukara. Wektu sakcukupe kuwi kabeh Purwamadya wusana eneng kowe. Ya. Ya, Truk. Kok dengkulmu mlonjot. Pripun? Aku kon manjing taman. Pun langsung candak tangan loro go mriko beres pokoke. Iya, Truk. Sing ora trima Janakawati dadi bojone Antasena. Sing ora trima mungsuh gerangane sipat barat tiba papanmu dhewe-dhewe. Derek mangayu bagya ingkang putra Ndara Antasena pun lampahan dhawuh kali Dewi Janakawati. Muga-muga lelampan menika menginspirasi kagem sedaya pamung mulya dadi ing dereng kagungan garwa enggalo cinaketna jodhonipun, cinaketna kabagyanipun, cinaketna kanugrahanipun saking Gusti Ngakarya Jagat ya Semar. Purnaning gati sura sudira jayaning kang rat suh brasta kaping ulah Darmastuti rahayung sami makarya rahayung samya pinanggih Ndara.